طلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalina wal akhirin, sayyidina wa maulana Muhammadinil amin, wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah. Sakmangke faslun surutul jum'ati sittatun. Utawi pira-pira syarate, syarat sae maksudnya. Pira-pira syarat sae ngelakoni salat Jumat iku sittatun ana 6. Antakuna siji iku yen to ana apa kulluha sekabehane Jumat. Sekabehane Jumat niku nggih memasukkan khutbah dan 2 rakaat salat Jumat niku. Sing diarani Jumat niku ya sak khutbahe 2 kali khutbah, sak rakaat kali salat niku. Niku rangkaian 2 khutbah dan 2 rakaat itu baru disebut Jumat. Salat Jumat niku nggih sak khutbahe, mboten kok salate tok, mboten. Karena salat tanpa khutbah mboten sah. Semuanya itu fi waqtid duhri, ing dalem waktu duhur. Jadi pastikan bahwa sebelum khutbah dimulai niku benar-benar waktu duhur sudah masuk. Nek cara sak mangke nggih wis manjing waktu duhur niku, apalagi didahului azan, apalagi ada sholat 2 rakaat, apalagi ditambahi pengumuman-pengumuman, sehingga niku menjadikan khutbahnya nanti pasti berada di waktu duhur. Mboten cuma sholatnya saja yang harus masuk waktu duhur, khutbahnya itu juga sudah masuk waktu duhur. Waktu duhur ngene kok sing asli ketika matahari bergeser dari titik tengah. Matahari sudah tepat di atas kepala niku, kemudian matahari bergerak ke barat, nggih, timbul sedikit bayangan di sebelah timur, nah niku wis duhur. Nggih. Kula nek wayahe giliran khutbah ngonten Selalu sebelum masuk masjid niku berdiri di depan masjid melihat bayangan. Iki wis adzan niki, posisine wis adzan. Posisine wis adzan niku, nah, di depan masjid. Oleh khutbah cidek-cidek, budale niku mepet-mepet. Jadi pas adzan niku seringnya di depan sambil ngecek. Jadi mboten perlu gesusu-gesusu. Nggih. Pengumuman-pengumuman niku penting, termasuk kegiatan-kegiatan masjid niku disampaikan saja ketika sholat Jumat niku. Sekaligus laporan kegiatan, mboten cuma laporan keuangan, tapi laporan kegiatan bahwa masjid niki punya kegiatan nopo, misalnya Yasin atau ngaji atau apa sing sifatnya rutin atau menjelang dilaksanakan dalam sepekan niku, nah, niku disampaikan. Niku lumayan untuk memastikan khutbahnya nanti itu sudah pasti masuk waktu duhur. Nek mboten ada pengumuman, adzan rong rakaat langsung khotibe munggah. Nah, niku nek pas sudah masuk, nek dereng masuk nggih. Yang kedua, wa antuqama fi khittatil baladi. Wa antuqama lan yento dilaksanakake apa salat Jumat. Nggih. Dilaksanakno fi khittatil baladi ing dalem tapal batas desa negara. Nggih, maksude berada di wilayah kampung. Cara sak mangke nduk jero desa, nduk jero kampung. Nek sak mangke wis sedaya kampung. Nggih, sedaya desa. Kalau dulu itu ada tempat-tempat yang tidak berpenghuni. Jarak satu kota menuju kota yang lain niku di tengah-tengahnya niku gurun pasir. Ngonten niku ndak boleh sholat Jumat di situ. Kalau mereka itu memang rombongan musafir, yo gak usah Jumatan. Walaupun ada 40 orang. Nggih. Wis gak wajib sholat Jumat dan melaksanakan sholat Jumat juga tidak perlu. Wis sholat duhur ae berjamaah, wong musafir kabeh. Nggih. Tapi kalau sekarang semua negeri niku merupakan balad. Artinya tempat yang berpenghuni. Balad niku tempat yang ada penghuninya. Sehingga ten pundi-pundi nggih enten pelaksanaan sholat Jumat. Cara kita asline musafir niku gak wajib, tapi jenenge Jumatan niku kan kadang gak enak. Nek mboten sholat Jumat niku nggih minggir melok Jumatan sah meskipun tidak wajib. Umpama mboten Jumatan musafir yang jarak jauh nggih. Musafir yang jarak jauh. Umpama mboten sholat Jumat ngonten nggih boleh. Tapi wong kiwa tengen Jumatan mosok terus gak Jumatan kan? Nggih. Nggih lebih baik Jumatan memang. Nggih, nek dikongkon milih musafir sholat Jumat atau tidak, nggih tetep luwih apik sholat Jumat. Jadi maksudnya niki rumiyin di tengah laut ngonten niku nggih sebenarnya mboten perlu sholat Jumat, tapi jamaah haji dulu itu nggih Jumatan nduk laut. Nggih. Jamaah haji dulu itu sing naik kapal niku nggih nduk laut nggih Jumatan. Sebagian enten sing mengulang nggih karena nekuni niki netepi dawuh wa antuqama fi khittatil balad niku. Di tengah laut bukan wilayah balad. Tapi nek gak Jumatan iku gak enak. Akhirnya mari sholat Jumat, terus ada yang kemudian mengulang sholat duhur lagi, i'adah duhur. Pokok pancen nek gak Jumatan iku gak enak. Wis gak apa-apa lah, mengulang duhur lagi ndak apa-apa. Pokok tetep Jumatan. Wong sak kapal niku ratusan. Nggih. Sak kapal ratusan, mosok gak Jumatan niku. Akhirnya Jumatan nduk kapal. Jamaah haji tempo dulu niku. Nggih. Yang ketiga, wa antusalla. Jadi Jumatan itu ndak harus di masjid, ndak harus di satu bangunan. Sing penting masih masuk wilayah pemukiman balad. Meskipun dikerjakan misalnya nek coro sak mangke nduk musala. Nggih. Tapi nek nduk Indonesia niki kan wis didewek-dewekno. Satu, semuanya niku wis balad. Dua, niku wau didewek-dewekno. Nek sing digawe Jumatan dijenengno masjid, sing gak digawe Jumatan dijenengno musala. Nek ten Arab masjid niku nggih gak mesti digawe Jumatan. Walaupun namanya masjid. Sehingga banyak masjid yang tidak digunakan sholat Jumat. Termasuk ten Mesir niku banyak masjid yang tidak digunakan sholat Jumat. Di sebagian negara sholat Jumat itu harus ada izinnya, terutama mazhab Hanafi. Yang bisa melakukan sholat Jumat itu kalau sudah ada izin. Karena ngumpulno wong akeh. Ngumpulno wong akeh niku di sebagian negeri niku berbahaya, dianggap berbahaya. Mengumpulkan orang banyak itu khawatir terjadi penghasutan, pengerahan massa. Nggih. Kados ten Mesir niku ndak boleh Jumatan sampai luber nduk njaba niku ndak boleh. Dadi cara masjid niku sak menten iki nggih sak menten iki. Mboten oleh sampai luber nduk njaba-njaba niku mboten angsal. Dadi nek wis jero penuh langsung ditutup, dikancing masjid niku. Jumatan di dalam. Ndak sampai keluar. Sing gak uman yo golek masjid dhewe. Nggih, nek niat Jumatan nduk kene lapo gak teko ket mang. Prinsipe ngonten. Sehingga kadang-kadang masjid satu dengan masjid yang lain niku dekat jaraknya nih. Kados Al Azhar kali Masjid Sayyidina Husain niku nggih nyebrang embong wonten tok mawon. Nggih. Ten Indonesia niki enak. Nggih. Ngumpulno wong akeh niku aman-aman mawon. Nggih. Nah, cuma niki hati-hati musim-musim cidek pilpres niki wis. Muga-muga gak terulang menghasut-menghasut niku. Menjelek-jelekkan ngoten niku akhirnya dadi rame. Digawa nduk masjid, digawa nduk mimbar wis. Nggih. Padahal ya wis ngono ae kabeh nyambut gawe. Nggih. Yang ketiga, wa antusalla jama'atan. Lan yen to dilaksanakno apa salat Jumat jama'atan hale berjamaah. Dihitung berjamaah niku meskipun cuma satu rakaat. Nggih. Meskipun cuma satu rakaat, jadi minimale berjamaah niku menangi sak rakaat niku wis dianggap berjamaah. Sehingga orang yang misalnya ketika Jumatan niku tertinggal satu rakaat, Nggih, tapi rokaat berikutnya dia sudah ikut, dihitung satu rokaat. Jadi misalnya tekoe pas rokaat kedua, imam lagi membaca surat atau bahkan lebih awal membaca Fatihah. Dia masuk takbiratul ikhram di rokaat kedua, datang terlambat. Ngonten niku sah Jumatane. Nanti selesai imam sholat, dia cukup menambah satu rokaat karena sudah bisa disebut Jumat. Sudah bisa disebut Jumat. Kalau misalnya tidak dihitung satu rokaat pun, jadi masuk niku wis selesai rukuk di rokaat kedua baru dia masuk. Rokaat kedua selesai rukuk berarti tidak dihitung satu rokaat. Rokaat kedua niku dia tidak dihitung satu rokaat. Dia baru takbiratul ikhram, maka dia tidak bisa disebut sholat Jumat. Karena tidak bisa disebut berjamaah meskipun menangi salam bareng karo imam. Jadi standare menangi salat niku nek sak rakaat. Nek sekedar menangi salam niku nggih fadilahe berjamaah ngonten mawon. Tapi Jumatan itu tidak sekedar mencari fadilah berjamaah, tapi Jumatan itu wajib berjamaah. Niki bedane jamaah Jumat dengan jamaah Isya. Nek jenengan jamaah Isya coro keri imam tahiyat akhir, jenengan baru masuk langsung duduk, jenengan masih mendapatkan fadilah berjamaah meskipun pucuk-pucuk polahe menangi salam salame imam, jenengan sudah masuk salat ketika imam belum salam, niku wis dianggap mendapatkan fadilah berjamaah meskipun tidak utuh. Niki terkait fadilah, tapi fadilah niku keutamaan. Tapi kalau terkait Jumat, Jumatan jamaahnya Jumat itu ndak fadilah, wajib. Nek jamaah Isya niku kan fadilah, mboten wajib. Tapi kalau jamaah Jumat itu wajib dan disebut menangi Jumat, menangi jamaah itu kalau menangi satu rokaat, mboten sekedar nemoni salame imam. Sehingga orang yang tidak dihitung satu rokaat bersama imam, kalau imam selesai salam dia tidak nambah dua, tapi dia nambah empat. Karena sudah tidak dihitung Jumat. Nek Jumatan dua rokaat, kalau tidak bisa disebut Jumatan berarti empat. Karena aslinya niku duhur empat. Nggih. Niku kudu difahami ngonten. Engko dikira nek wis Jumatan imame salam dheweke durung diitung sak rakaat, polahe baru salat pas tahiyat akhir terus hanya mengulang dua. Nggih, gak sa Jumatane ya gak sa salat dhuhure. Nggih. Niate Jumat tapi prakteke salate petang rakaat. Niku nawa wala sholla, sholla wala nawa. Pun. Jadi Jumatan itu wajib berjamaah. Mulane nanti di belakang atau sudah di depan nggih. Di antara imam wajib niat, wajib niki. Wajib niat menjadi imam itu adalah imamnya sholat Jumat. Kalau dia sholat Jumat tidak niat menjadi imam, malah niat sholat ijen, baba aku sholat dhewean nduk ngarep. Karepe wong-wong melok aku yo karepe, gak melok yo karepe, pokok aku sholat dhewean nduk ngarep. Dia malah ndak sah Jumatannya. Nek makmume sah karena ndak tahu. Niat niku di dalam hati. Tapi imam tersebut sholatnya tidak sah, Jumatannya tidak sah. Karena Jumatan niku wajib berjamaah. Nah niki wa antu sholat jamaatan itu wajib berjamaah meskipun hanya satu rakaat. Karena satu rakaat itu sudah bisa disebut sebagai sholat. Kados jenengan misale salate niku wis jange entek waktu. Niku jenengan dihitung qadhaan kalau gak menangi sak rakaat. Tapi nek jenengan menangi sak rakaat, niku dihitung adaan. Begitu selesai satu rakaat, waktu sholatnya habis. Niku tasih adaan. Tapi kalau satu rakaat saja ndak kebagian waktu, niku gak disebut adaan, tapi disebut qadhaan. Dosa maksudnya ini. Dosa. Nek wis qadha niku berarti dosa. Kok sampai salat waktune entek, sak rakaat ae gak uman. Nah, niku. Batese niku minimal sak rakaat. Yang keempat, wa ayyakunu arba'ina. Wa ayyakunu lan yen to ana sapa wong sing salat Jumat iku arba'ina 40. Niki cara madhab Syafi'i. Nggih. Tapi di dalam kaul-kaulnya nggih macam-macam. Dalam kacamata madhab Syafi'i niku baru wajib Jumatan dan Jumatannya niku sah nek wonge mencapai 40. Nek mboten 40, sebab sholat Jumat sing ketika dilaksanakan Kanjeng Nabi nduk Madinah niku pertama kali niku wonge nggih wis 40. Nggih. Wonge niku wis 40. Jumatan pertama niku ten Masjid Quba. Nggih. Jumatan pertama niku ten Masjid Quba. Lah niku wonge wis 40. Sehingga niku digawe standar minimalnya orang Jumatan. Berarti nek kurang teko 40 cara madhab Syafi'i niku nggih iadah duhur. Umpama kepingin Jumatan niki lho nggih. Selesai Jumatan niku iadah duhur. Nggih luwih apik ngonten. Karena sebagian ulama koyok madhab Hanafi niku Jumatan niku wong papat. Nggih. Jumatan niku wong papat niku wis dianggap Jumatan. Cuma mazhab Hanafi niku wau setelah ada izin. Mazhab Hanafi niku mensyaratkan sholat Jumat itu ada izin. Nek ten mriki kan mboten perlu. Mriki nopo adik perlu izin nang ngone koramil utawa nang bupati, nang camat untuk mendirikan sholat Jumat kan mboten perlu. Nggih. Mboten enten aturan ngonten maksude. Nek gawe masjid lah niku baru. Nggih, niku mawon nek nduk ngone daerah sing mayoritas non muslim. Hanya untuk keamanan saja, bukan untuk membatasi. Sami dengan orang yang dari agama lain di mayoritas umat Islam niku nggih kudu izin. Nggih demi keamanan mawon, bukan untuk melarang atau membatasi. Supaya tidak sampai terjadi kerusuhan, keributan. Nggih. Tapi nek wis padha-padha nduk mayoritas wilayahnya masing-masing mboten perlu izin. Wong Islam nduk mayoritas umat Islam. Niku wis paling gawe IMB ngonten mawon, izin mendirikan bangunan niku mawon. Jumatane mboten diyan. Agama niki mboten jeru-jeru. Kalau terkait keamanan baru ikut. Jadi 40 niku ijtihade Imam Syafi'i. Karena melihat orang yang ketika di Kuba niku pendirian sholat Jumat niku wis 40. Nggih. Bahkan 40 niki mboten sembarangan 40. Ahroron. Nah niki. Nggih. Ahroron kang podo merdika-merdika. Dulu ada budak, budak ndak wajib Jumat dan tidak dihitung. Nggih. Sehingga nek sing 40 niki campur budak ya selesai sholat Jumat niku enten i'adah duhur. Nggih. Dulu ten Ngelom kalih Wonocolo niku, Masjid Bahauddin Ngelom kalih Masjid Wonocolo Riyadus Shalihin niku tahun 60 ke bawah niku nek selesai sholat Jumat niku mesti i'adah duhur karena menganggap jaraknya niku terlalu dekat. Mangke ten mriki, ten Sarat, ten Wingking mangke. Maksudnya kula sekedar nyebutno tradisi atau mengulang sholat Jumat dengan sholat duhur niku bagian dari kehati-hatian, bagian dari ikhtiyat. Jadi nek madhab Syafi'i nyaratno 40, kok kurang teko 40, ya monggo Jumatan, tapi setelah itu diulang duhurnya. Atau sejak awal wis gak usah sholat duhur, gak mungkin 40. Masih dinteni gak sampai terakhir sholat, ndak akan mencapai 40 karena memang penduduknya itu ndak sampai 40. Ya wis, nek ngono ket awal gak usah Jumatan, langsung sholat duhur mawon. Tapi kan mboten enak. Nggih. Nah, ten mriku kadang butuh kebijaksanaan-kebijaksanaan. Nggih. Kebijaksanaannya itu dua. Dikasih izin nek cara takon kiai niku lho nggih. Kiai ini niku nek pinter ngekei dua kebijaksanaan. Satu, nggih monggo jenengan laksanakan sholat Jumat, tapi selesai sholat Jumat jenengan i'adah duhur. Karena belum mencapai 40. Biasanya perumahan sing sik tas buka ngoten niku lho nggih. Masjide wis dadi, sing bangun masjid niku misalnya developer untuk menarik. Enten sing perumahan masjidnya gak melok-melok dibangun kalih developer. Enten sing developer niku ket awal wis bangun masjid, gaya daya tarik. Lah, ketika dihuni belum mencapai 40, sing ngenggoni lah niku sering, ya apa iki Jumatan ya. Alternatifnya yang pertama nggih salat Jumat, tapi setelah itu i'adah duhur. Yang kedua bisa bergabung dengan di sekitarnya, desa sekitarnya niku. Nggih. Yang ketiga, ya wis gak usah Jumatan, langsung sholat duhur ae nek memang jauh dari pemukiman penduduk nggih. Perumahan niku mbabat nduk ngene tengah-tengah tewangan, jauh lah. Nggih. Kalih kalih masjid-masjid desa niku jauh, perumahan biyen. Nek perumahan sak mangke wis mepet-mepet desa kabeh. Nah, niku pilihane tiga niku. Jumatan lalu i'adah duhur, gabung dengan sholat Jumat yang ada di sekitarnya. Yang ketiga niki nek jauh, yang ketiga niki. Kalau jauh ya wis gak usah Jumatan, duhur wonge gak ono 40, gak wajib Jumatan. Tidak wajib mendirikan Jumat. Jadi coro pandangan madhab Syafi'i niku baru wajib mendirikan Jumat itu kalau sudah mencapai 40. Oke. Utawa nek metu teko madhab Syafi'i ya wis Jumatane gak usah diulang, niku sing di luar madhab Syafi'i nggih. Saonoke wong wis Jumatan ngoten mawon. Nah, niku tergantung kiai niku kan macem-macem ya, enten sing ngerti, enten sing mboten ngerti, enten sing kenceng madhab Syafi'i, enten sing kenceng madhab Syafi'i terus golek kaul sing muktamad-muktamad nggih enten. Enten sing biasa mawon meskipun mengamalkan selain madhab Syafi'i. Pokok tetap di dalam madhabil arba'ah boleh diamalkan. Nggih. Aku kula niki termasuk sing isok boleh mengamalkan di luar madhab Syafi'i tapi untuk kondisi tertentu. Nggih, koyok kondisi ngonten wau, nek wonge meksa tetep Jumatan nggih wis Jumatan mawon, gak usah i'adah, mboten napa-napa. Soale tiyang niku mboten sami. Kadang wong niku gelem salat niku mawon wis istimewa. Nggih. Sami kalih salat Jumat yang dikerjakan di dalam pabrik niku lho. Niku nek melok syarat niki, Pak, nek melok syarat niki mangke nek wis disebutno. Niku nek ana sing muni gak sah niku nggih mboten keliru, tapi kan mosok ya ngono. Terus malah ngerepotno. Syarat berikutnya niki lho, dzukuron, lanang kabeh. Sehingga kalau ada perempuan yang ikut mboten dihitung. Tapi sah. Ibu-ibu niku umpama dikasih tempat untuk melaksanakan sholat Jumat, Jumatannya sah dan tidak perlu sholat duhur lagi, wong wis sah. Kapan disebut Jumatane sah berarti tidak perlu duhur. Nggih. Kapan disebut Jumatane mboten sah? Misalnya melok madhab Syafi'i nek kurang dari 40 kan mboten sah, sehingga i'ada duhur. Nggih. I'ada duhur. Karena madhab Syafi'i tidak sah kalau 40. Berarti nggih i'ada duhur. Ibu-ibu ndak wajib, karena yang wajib Jumatan itu yang mengesahkan sholat Jumat itu laki-laki. Jadi nek ten fikih niku enten tiga. Ada yang istilahnya niku nopo wajib nggih yasikhu, enten sing istilahnya niku tanakidu, enten istilahnya niku la yasikhu nggih, utawa enten malih istilahnya niku la tanakidu. Sing tasikhu ya tanakidu, tanakidu niki mengesahkan sholat Jumat. Jadi enten orangnya sholat Jumat sah sekaligus mengesahkan sholat Jumat. Niku kalau memenuhi niki, satu merdeka, dua laki-laki, tiga balik balighin, yang keempat mustautinin. Lah empat niki nek terpenuhi Jumatannya niku wajib. Jadi yajibu, yasikhu, tanakidu. Nah niku kula baleni tiga niku. Yajibu wonge ya wajib salat Jumat. Terus umpama Jumatan niku nggih sah. Terus umpama Jumatan dia juga mengesahkan, melbu hitungan 40 yang mengesahkan salat Jumat. Kalau dia itu merdeka, laki-laki, balek dan penduduk. Nek biyen penduduk setempat, tapi nek sak mangke cara pemaknaan yang lebih tepat niku penduduk tetap. Nah niku sehingga jamaah nduk pabrik niku sah. Nggih. Pemaknaan mustautinin dari kata waton itu niku nggih penduduk tetap, bukan musafir. Nggih, bukan musafir niku mustautinin. Sebab enten tiga. Niki kadang khilafe ten mriki. Ada mustautin, ada musafir, nggih, ada mukim. Mukim ini kalau lebih dari 4 hari. Nggih. Menempat di satu daerah lebih dari 3 hari, masuk hari keempat niku wis diarani mukim. Walaupun dia akan meninggalkan tempat itu, tapi di situ sudah 4 hari niku mukim lah. Nek mukim niki wajib sholat Jumat. Tapi kalau masih musafir, musafir itu kurang dari 4 hari. Dia perjalanan jarak jauh lebih dari 82 km, niku berarti musafir. Dan ketika dia berhenti di satu tempat, dia belum sampai 4 hari. Niki tidak wajib Jumatan. Tapi umpama Jumatan yasikhu. Nggih, mboten wajib tapi sah. Musafir niku mboten wajib, tapi nek Jumatan sah. Enten malih sing yo wajib, yo sah dan mengesahkan nggih penduduk setempat niku. Kalau dulu nek cara kula penduduk tetap. Nggih. Sak mangke niku pemaknaan niku penduduk tetap. Supaya iso ngesahno sing nduk pabrik-pabrik niku, Pak, sing nduk sekolah-sekolah, sing nduk kampus-kampus niku. Sebab niku nek gak diadakno salat Jumat, wong-wong niku tambah gak Jumatan yo gak salat zuhur. Wong niku nek gak Jumatan berarti gak salat duhur. Napa enten wong gak Jumatan terus salat duhur? Nek gak melok Jumatan nggih berarti gak salat duhur. Nah, niku mustautinin. Dari kata waton, waton niku tanah air niku lho. Tempat kelahiran niku lho. Hubbul waton minal iman niku lho, cinta tanah air. Nggih. Yaitu wilayah yang sudah menjadi tempat tinggal kita. Nggih. Lah, wilayah niku mboten mesti dibatasi desa. Nggih. Apalagi desa zaman sekarang. Kados kula niki nek cara administrasi meloke Wonocolo, tapi kula hampir ndak pernah sholat Jumat nduk Wonocolo niku. Kecuali enten jadwal khutbah. Kula nek Jumatan nggih nduk Ngelom, cara meneng-meneng nduk Ngelom. Karena dekat, wong kacek sak pondok ngoten to. Omah kula pondok terus masjid. Nggih. Walaupun melok Wonocolo. Lah, niku nek dibatasi administrasi desa nggih mboten dihitung mustautin. Nggih. Nah, dadine rumit sehingga diartikan penduduk tetap nggih, meskipun bukan penduduk setempat. Artinya dia berangkat dari rumah niki kan statusnya mboten musafir, cara pegawai niku lho nggih. Buruh niku lho. Tiang kerja nduk pabrik niku lho. Piyambake kan statusnya mboten musafir. Misale omahe nduk Sukodono utawa kerjane ten Bambe mriku. Ya. Mboten sampai 80 km disebut musafir nggih mboten saged. Nggih. Sehingga meskipun itu bukan wilayahnya, nek dihitung desa, nek dihitung kecamatan, bahkan nek dihitung kabupaten, sing Jumatan nduk Ngelom niku, nduk Baudin niku, niku nggih kathah tiyang Karangpilang, niku wong Surabaya malahan. Nggih. Nah, kenapa? Karena beda, Pak. Sistem desa pemukiman zaman dulu dengan zaman sekarang niku beda. Nek rumiyin niku sing jenenge balad niku nggih sak grumbul ngenten iki. Penduduk niku ngumpul membikin komunitas di satu tempat. Pun di luar niku pun tuang, hutan atau padang pasir, jarak yang berpuluh-puluh bahkan beratus-ratus kilometer. Kosong, ndak ada pemukiman. Lah, niku jenenge balad, niku sepakat nek ngonten niku memang dihitung satu wilayah. Tapi sekarang niku kan batas desa dengan desa, bahkan batas kecamatan dengan kecamatan, bahkan batas kabupaten dengan kabupaten niku mboten jelas nek gak dikai tugu niku. Nek gak dikai selamat datang niku gak ngerti. Nggih. Sehingga wong ten griya kula niku nggih sering diarani Ngelom. Nggih. Polahe mburine pondok. Nggih. Padahal meloke Wonocolo. Walaupun nggih mbah-mbahe asli Ngelom, nek sedo nggih dikubur Ngelom nggih. Tapi administrasine niku batasnya gak jelas. Batasnya niku tembok, tembok mburi Ngelom, tembok kula Wonocolo. Lah, niku ya napa niku? Nggih, terus dibatasi sholat Jumatnya. Gara-gara balad tadi niku. Nah, niku. Terakhir wa alla tasbiqoha wa la tuqorinaha Jumatan. Jumatun fi tilkal balad nggih. Tidak didahului atau tidak dibarengi di desa, nek biyen dimaknani ngonten. Nek sakmangke di wilayah itu salat Jumat yang lain niki nggih wis gak berlaku sakmangke. Syarat niki wis gak berlaku. Nek diberlakokno tambah rame, Pak. Dan tidak mungkin bisa dilaksanakan. Sebab niki syarat ijtihate ulama niki, mboten syarat teko nas hadis niku mboten enten. Sami kali napa, mustautin wau niku. Mustautin niku nggih ijtihate ulama. Nek 40 enten riwayate hadis. Nggih. Tapi 40 itu harus mustautin lah, niku ijtihate madhab Syafi'i. Dulu itu satu desa tidak boleh ada dua sholat Jumat. Jenengan bayangno desa koyok sing kula critakno niku lho. Sehingga itu kalau terjadi dua sholat Jumat, itu akan terjadi perpecahan yang luar biasa. Wong atase sakmono ae ana Jumatan loro. Nggih. Lah, sekarang itu beda masyarakat pemukiman, jumlah penduduk, batas-batas desa itu ndak seperti itu. Nggih. Rumiyin niku nduk tengah-tengahe tambak niku enten pemukiman. Lah, niku satu desa niku. Kiwa tengene niku tambak. Mboten mungkin Jumatan sampai metu ngliwati tambak-tambak sing begitu luas, gak mungkin. Ya wis, Jumatan nduk jero kampung dhewe niku. Nah, niku di situ memang harus ada satu masjid saja sudah cukup nek memang bisa menampung. Tapi wong kadang-kadang jumlah penduduk semakin banyak, satu masjid tidak menampung. Atau karena ada perbedaan permusuhan misalnya. Nggih. Nek cara ten mriki beda ormas. Niku kadang duwe masjid dhewe-dhewe. Almanar niku. Niku kalih Baitur Rahim nggih widek. Nggih. Dekat, bahkan dulu sebelum ada Almanar niku masjidnya gabung dong sekolahan SD niku. Lebih dekat lagi. Nggih. Saniki rodok wetan titik, tapi nggih mboten adoh-adoh, nyebrang wetan titik wonten mawon. Dulu nduk dukure sekolahan niku Jumatane masjid niku, sik dereng enten masjid dhewe niku. Ya, orang-orang tidak mempermasalahkan karena niku wau beda. Nek digabung nggih mboten purun. Dan orangnya juga lebih banyak, Pak. Niku nek nduk wilayah-wilayah sak mangke niku, mulane melok fatwa Syekh Ismail Zain Al Yamani mawon. Nggih, Mekah, mufti madhab Syafi'i kota Mekah. Jadi ta'addudul Jum'ah istilahnya. Dalam satu desa ada lebih dari satu sholat Jumat niku tidak masalah. Nek nduk kitab niki mboten angsal. Niku nek diterapno biyen aman, tapi nek diterapno sak mangke ndak mungkin. Tawangsari niki enten pinten Jumatane? Ndak boleh satu, nek satu malah wong titik sing sholat, Pak. Kula niki termasuk sing setuju langgar utawa musola yang memenuhi kriteria masjid nggih digawe Jumatan niku monggo. Sebab manfaatnya niku kathah. Sing penting ana jaminan nek didirikan sholat Jumat sing Jumatan ana 40. Nggih. Nek gak ana 40, wis gak usah diterusno. Nggih. Tapi kalau sudah ada 40 niku nolong, Pak, nolong kiwa tengen sing maune gak salat Jumat maksudnya. Niku nek ana Jumatan boleh salat Jumat. Kula wis nyeksekno kathah niku. Ten Wage niku. Niku tadinya musola Al Ikhlas rumiyin. Sakmangke dadi Masjid Al Ikhlas ten pinggir dalan niku, Wage menuju Mboar niku. Niku waktu didirikan masjid niku rame. Polahe masjid sing jero namine napa niku, Baitul Ihsan ta napa sing jero niku. Itu dulu padahal juga ceritane musola. Musola dadi masjid. Sakmangke ana musola dadi masjid, tapi ditentang oleh masjid yang tadinya musola juga. Nggih, sampai dicegat, Pak. Dadi wong sing jange Jumatan ten mriki niku dicegat, gak oleh, gak oleh. Ternyata telusur punya telusur niku seringkali kekhawatiran kekurangan niki. Kaleng Jumate kurang. Nek jamaahku merono, pemasukan Jumatku iki berkurang. Tapi ketika sudah berjalan, podo penuh ya, Pak. Sing nduk kono iku ya gak berkurang, pancet koyok wingi, sing ten mriki nggih penuh. Lah, niku sing salat Jumat sinten jajal? Ya wong-wong sing wingi gak Jumatan niku saiki dadi Jumatan. Nggih. Dadi barokahe ana salat Jumat anyar niku wong sing gak Jumatan dadi Jumatan. Nah, niku tapi niki mboten memprovokasi, mboten. Tetep dengan cara-cara yang baik, musyawarah, pelan-pelan, umpama ana musala jange didekno Jumatan niku lho nggih. Enten ten Jambangan niku namanya masih tetep musala, Pak. Tapi wis digawe salat Jumat. Nggih. Dan yang Jumatan niku 100 lebih malahan. Nggih. Kula nate tumut niku sing Jumatan niku 100 lebih. Dadi wis super-super memenuhi. Kula tingali nduk masjid sing gang 5 niku nggih penuh nggih, mboten berkurang. Dadi kekhawatiran-kekhawatiran itu ternyata tidak terjadi. Nah, niku kadang-kadang wonten. Jadi dilarang-dilarang. Ngingas niku. Nggih, kapanane enten jange ngaji ten mriku, tapi dereng enten kapan. Niku nggih ngonten. Mriki niku wis diarani masjid tapi dilarang Jumatan. Dadi macam-macam, enten musala wis wani Jumatan, enten masjid sing dilarang Jumatan pun jeneng masjid. Wis wakaf masjid. Tapi dilarang Jumatan kali masjid sing luwih senior. Niki jenenge masjid nggih, tapi nek Jumatan tetep ten mriku. Nah, niku selidik punya selidik nggih niku aku. Gara-gara wedi kahalang Jumate. Padahal Ngingas niku kan padat niku, industri yo padat, penduduk nggih padat, wis cara kula gak usah kuwatir lah. Kene ana Jumatan malah pegawai-pegawai niku nggih sing nduk ngene pabrik-pabrik besi-besi, pabrik logam-logam niku sing maune gak Jumatan niku insyaallah nek cidek malah ketok koncone budal cidek yo gak aras-arasen. Adon niku sing garai aras-arasen boleh tambah gak salat niku nggih. Nah, niku ngonten. Sampun, Al-Fatihah. Siratal ladzina. Nggih, menawi enten sing ditangletno monggo. Nggih. Mboten napa niki nggih, mundur didik nggih. Tapi kula mangke pamit langsung soal walimah nggih, monggo. Nggih. Nggih, pegawai ngoten nggih. Nggih. Nek melok niki ilmune wong biyen nggih kudu i'adah dhuhur. Nggih. Melok ilmune wong biyen, termasuk sing nduk pabrik-pabrik niku. Nggih. Tapi wau niku kalau ikut pemaknaan sekarang nggih. Kula kadang nemokno ulama-ulama sing ahli fikih zaman sakmangke niku nggih mboten. Karena memaknai mustautin itu tidak dengan penduduk setempat. Biyen niku wis kadung diterangno sebagai penduduk setempat. Sehingga kalau tidak penduduk setempat niku terus diartikan desa. Padahal penduduk setempat niku ya iso satu kecamatan niku ya penduduk setempat, satu kabupaten niku nggih penduduk setempat. Tergantung kacamata kita memandangnya itu sudut kecil desa atau sudut lebih luas kabupaten atau bahkan provinsi misalnya. Tapi nek provinsi mboten lah, karena lebih dari 80 km ya. Coro 80 km niku nek wilayah Jawa niku nggih satu kabupaten lah nggih. Satu kabupaten niku nek nduk Jawa niki jarak ujung ke ujung niku mboten sampai 80 km. Nek Pulau Jawa nggih. Nek luar Jawa nggih iso lebih dari 80, iso ratusan kilometer satu kabupaten niku. Nggih. Dadi cara diluasno niku nggih penduduk setempat itu, atau kalau mengikuti pemaknaan sekarang penduduk tetap niku nggih radius 80 km dari masjid itu dilaksanakan. Artinya mereka tidak status musafir. Kalau dari radius didirikan sholat Jumat itu mereka tinggal. Misalnya masjid niku nduk ngone Kedurus. Terus jenengan ten Tawangsari atau jenengan nduk Krian niku kan masih belum 80. Nah niku nggih gak perlu nek melok makna sekarang nggih. Karena diartikan penduduk tetap atau setempatnya itu tidak dimaknai desa. Niku sing garai dimaknani desa niku lho. Padahal sekali lagi desa dulu dengan desa sekarang niku beda. Nggih. Dadi nek sing kula pilih niku ndak perlu mengulang sholat duhur. Karena mereka yang sholat Jumat di instansi itu atau di tempat itu, misale proyek ngoten nggih, proyek atau nopo kaya apartemen ta nopo ngoten nggih. Niku Ketika sholat Jumat di situ, penghuninya niku nggih dari sekitar mriku mawon, tidak lebih dari jarak 80 km dari titik pelaksanaan sholat Jumat, sehingga mereka bukan musafir. Kalau bukan musafir, berarti mereka itu wajib. Kalau wajib, berarti sudah bisa dihitung sebagai yang mengesahkan sholat Jumat niku. Tapi nek melok ilmune wong biyen, hati-hati nggih i'adah, Pak. Cuma nek jenengan pribadi monggo. Tapi kalau jenengan menfatwakan itu kepada semuanya, apalagi monggo diulang nggih, nah niku memberatkan. Nggih. Kula yakin memberatkan, napa malih modele wong kota niku. Modele wong kota niku nek mari salat wis kudu ndang buyar mawon. Soale selok masuk kerja. Jam-jamnya niku wis di napa, disempat-sempatno di jam istirahat kerja. Cara nek dianjurno i'adah, wis tambah gak duwe waktu. Nggih. Nah niku. Jadi nek melok makna yang sekarang, artinya lebih diluaskan lagi, mboten cuma dengan kacamata madhab Syafi'i atau kacamata tempo dulu nggih. Nek golek fatwa-fatwa ulama sak mangke niku mboten, Pak, mboten wajib i'adah. Karena niku wau, mereka berasal dari tempat yang tidak lebih dari 80 km dari titik niku. Jadi niki mboten ngawur nggih. Niki mboten ngawur. Patokan masafatul qasri itu tetap dipakai dari titik pelaksanaan. Mulane ten mas ten jum ten ngone pabrik niku nggih gak perlu i'adah walaupun tidak ada penduduk setempat. Mboten enten warga sekitar yang sholat di situ. Semuanya pegawai. Bahkan pegawai yang dari penduduk sekitar desa. Misalnya, ngapunten, nduk Rungkut industri niku misalnya. Niku sak desa nggih pabrik tok, Pak. Warga gak mungkin sholat nduk jero pabrik. Terus wong nduk pabrik niku dikongkon Jumatan plus i'adah. Wah, nggih merepotkan sekali. Ya. Apalagi wis nek ngono gak wajib Jumatan, tambah gak ono sing sholat. Nggih. Yakin tambah mboten sholat. Nah, niku ngonten. Nggih, sampun. Nggih. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Karena tadi itu Jumatan itu tidak harus di masjid. Tidak harus di satu bangunan. Ya. Sing penting ana wong 40 sing salat ten mriku dan mereka adalah orang-orang yang masih dalam radius 80 km. Niku nek cara makna sakniki niku. Niki lebih diterima untuk makna sekarang. Karena orang bekerja niku keluar, Pak, dan keluar niki durung dihitung musafir. Kalau zaman biyen, begitu keluar niku mesti musafir karena dagang dari Mekah ke Syam niku ribuan kilometer. Kalau sekarang bekerja keluar niku belum tentu dihitung musafir karena kadang tidak sampai 80 kilometer. Jadi tidak harus di masjid yang selalu didirikan sholat Jumat, boten. Boten enten syarat koyok ngonten niku boten. Jadi meskipun berpindah-pindah misalnya nggih. Meskipun berpindah-pindah, kadang niki enten masjid direnovasi, terus mari ngonten pindah, Jumatane nduk nggone pendopo kelurahan. Niku terjadi niku di beberapa masjid niku. Saat masjid direnovasi. Niku nggih gak masalah, mari Jumatan nduk kelurahan, pindah maneh nduk masjid. Padahal kelurahan biasanya gak digawe Jumatan. Niku nggih mboten masalah. Artinya Jumatan di kelurahan, di pendopo itu juga sah. Gak kudu terus masjidnya direnovasi, wis Jumatane pindah nduk masjid sing kono, mboten. Bisa dipindahkan di tempat yang dekat di situ sehingga penduduk sekitar situ tetap sholat. Soalnya nek dipreikno terus dikongkon golek Jumatan dewe-dewe di masjid niku, insya Allah tambah akeh sing gak Jumatan. Nggih. Niki kita kudu mikirno sisi sisi sosial dakwahnya. Nggih. Karena fikih niku banyak khilaf dan itu menjadi. Rahmat untuk niki dakwah terhadap umat niki supaya dekat dengan agama. Kita tidak harus menggunakan satu pendapat, nggih. Kita bisa menggunakan pendapat yang lain demi niku, Pak. Enten demine, mboten golek enake niku mboten. Ana demi sing niki juga maslahat. Ini juga untuk napa? Kebaikan bersama. Dakwah Islam niku di wilayah tersebut. Enten niki kudu dipikirno. Nek kula melok sing seneng mikirno ngoten niku, Pak. Daripada kenceng nyekeli kaul meskipun niku muktamad, kaul yang paling disepakati oleh ulama. Tapi ketika masyarakat itu berat menjalankannya, nggih untuk apa? Disepakati di atas kertas tapi tidak bisa dilaksanakan implementasi di tengah-tengah masyarakat, nggih percuma. Nggih gawe gagah-gagahan tok, kaul muktamad tapi tidak ada yang melaksanakan. Nggih. Kados Jumatan, satu desa satu sholat Jumat niku kaul muktamad, tapi sekarang siapa yang bisa? Wonocolo niku enten pinten niku? Tiga nopo sekawan. Nggih, Ngelom niku tambah kathah, enten YPM niku, YPM kali. Nggih. Nah, niku. Rumah susun niku. Wah, niku wis nggih dhewe-dhewe. Mboten napa-napa, sae. Nggih, sehingga semuanya niku salat. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Ngapunten ingkang kathah, kula langsung.